aku kan piye nek ngono. Aku emang kurep yo. Terus bar mangkurep. Iso sembuh. Lho. Ngene iki untung tak tong. Nek kok kodhok. Iya. Bojo kula. Kayak pas andukan ding ya. Tak kira joget anduke kayak mburi ngene kokiji. Oh tadi sik wae sing anu. Sing napa? Jawa Mbang. Nah, dicek. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo guson sistem lho. Ya bener bapake kae sudah rungon. Ora ya, aku krungu. Jenengan omong ra jelas kok. Jelas wae. Ya, sing mas kene. Oh, cen kok, Pak. Lagi mau sing kare dhewe ra jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Sik,